Nun sewu pukulun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono ingkang mayak. Nggih, Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing jana loka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing jana loka? Janaka. Janaka. Kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngias marang nalindraning para Jawata Janaka. Rekudara. Wonten menapa pukulun? Janaka munggah ana ing kayiwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ing dumadi jebul Janaka wis disiki laku prapta ana ing kene manunggal kelawan jeneng kita. Mangkene biyen to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka pukulun paring dawuh ngados mekaten. Nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo ndak kanthi munggah ning kayangan. Mangkir rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika. Doro opo urung ngerti keterangan sing cetha adimu tok pola sing isinke Janaka wonten dawuh mbok golek bokong sing pernah kono inggih Gusti mengarep temancepe kok kangelan aku tak takon karo kowe nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan sapa sing kapitunan. Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh yen Janaka gawe wiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjeke, Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah neng kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Ndereke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambahke. Rasa kuatir Kakang Semar. Wah, jan meso iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko sek njukuk panah tes tus glundung. Deal. Kok deal ngopo? Tembak penalti. Iki ngopo ta saiki iki ngomong apa lho aku iki sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen ta aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wes mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing olino prapteng lalis. Adah.
Ngapa reng? Ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek kiper sik aja nganti kegulung. Omongane ora cetha. Klakon dibantangan pecah sirahmu muruh gagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernah. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang semua. Nggih. Mati dening aku. Tak coba nih Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka ditengokne Werkudara piye? Waduh, pluk ndase. Sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe weruh dhewe. Sikilmu tak jawel iso klumah. Kresna kuwi tak jawel iso mingu. Ngapa itu? Arep guyu aku guyu trima lunga. Dijawel iki ya mesti mingu. Masa dijawel kok ora mingu? Arep ngopo kowe nutun Dewarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekan ning pati. Edan iki Janaka kuwi sekolah ning ndi ya Werkudara? Mbah ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ket mau. Wah, ngguku arepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya. Rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, majurene.